Nyonya mek nyonya meni. Meri meni. Anak bebek kuwi lha iya nyonya mek nyonya meni. Mati ini kok bare ya? Kok ora pas tak tekek sek ya? Oh ya bener. Alon-alon. Lah diantem sik mosok kek ndang mati dirasakne sik wong. Letak ya. Modiar endi tuh. Bisikan magulingan limo Kocrengkok pangepres lana tong dede yang kalau terus pati rojo tiraku manggung tak takoni sapa jenengmu ya ya manggung terus pacot ya Gus Samadyaning Pandha kasih Raden Harjuna Buta kowe sapa Ditya kala salokat kadut loh ngesti gendroan Muri saka petang karep lakah dinono Abdining Gustiku Sang Adipati Raja Ento arep jaminan kang sus Aja tambuh marang karepku sumingkira gak gawe liwat ora kena kudu ora ana gawar kang nasuta mating jepompong minangka dadya walang ndak sampar ndak sandung rambut gubet padha tak pagas semurut damu utawa ndara tata kate saya yaksa sara maruta pawana bana margana ora kena kinai becik leno
pangendamu gigit siung pengapat rangsang pangamu tambuh dadi munggo
susuk aminta awan anggra srusing ana abdo kadya gayun arsa manubru la ancaku dadi batur roh cacaring getih setetes wae ing daging setampel ora wis temekaning pati ra mati dhewe tak belani wong bagus sapa panengah Pandhawa kasih Janaka Buta sapa Widyakala Dremba Maha aku elakno patining sedulurku njaluk mati maju buta ora ngerti kredaning buta adoh balang bedama cedhak gelundungi renyek balong wah
sing kesel kok kowe Petro. Lha niku nggih gumun ndara niku. Nek mbiyen niku perang bengi ora krasa lho, saiki perang jelite kok. Pun menggih. Cupukno gaman nggo Petro. Aku ora kuat mambu gandaning buta. Gandane pripun? Banger bajin gegilani. Nek ya enten gandane ngoten niku nek sore niku wangi kabeh. Iya. Ning angger pun ya enten iki pun rada umes kabeh iki. Umes ki apa? Wis tengah njaluk diinget ngoten lho. Enten pundi? Tak cantolake ning wit waringin kembar. Ayo njupuk gamane ndara dicantolke ning wit kembar. Tak njupuk kanggo mateni buta, utane mati naraku dhewe, naraku dhewe ning nono kok yo iso kula niku nek bab cara tulung agungan mau nggih enjok iya Petro sumingkira bakal ndak jemparing butane ngatos-atos Den kula nggih wonten wingking panjenengan iya Petro ngono ngetan bali ngulon mbok mangun gudil oe ya ngono aja nglokro melu kuwi yo kepenak mbok mangun oh yes kata okleng iku dek aja ngetan bali ngulon mangun oe ora laras piye kok ya
Arep leren iku dadak mancal. Arep leren iku ya mak klesek wis kena gaman dadak dioncalke. Ngene iku rumangsane. Oh. Tekek. Kok kaya gareng ae. Hae. Anggap mopo. Cocok karo sing muni ya tak degek. Ndi banane maju ae. Iya. Akeh. Iki kelir kok dibek iki terus aku lunggone ngendi iki? Aduh. Weh. Mati. Jiro lupat monem tulu ngolo jiro lupat monem tulu ngolo likur lukur telu likur pat likur lima likur enam likur bola balek dia udah sakmene mati kabeh ndi bangmu cemplungke jurang dol-dol kakak itu Ibu topi ye. Buta wele, nah yang ini nang mak nyen yang ini. Sinden kaya kowe iki sapa sing arep nanggap? Jenengmu sapa? Nik nyak ngono iluk nang banyak anu manik anu aku nak menene mau nang ning. Iki ponak kumat ki serang nek disadoni ngono apa piye? Nang nyak Petro aku Petro. Mik jenenge Petro, lah iya mik jenenge Petro, lah iya mik nek iki. Wong kleru dheke kok maido aku lho. Iki omahmu ngene. Aku saka tanah Jawa. Nenek ngono mik nembang. Ya pinter nembang iso, gending iso. Maca pat iso. Aku miyen iki ya nyinau lho aku nek nyawa iki nyinau. Aku ki ya melu lho mamak nyokman aku oleh nomor 15. Nomor 15 kok pamer. Jale nembang. Pocong mak muk nyung nyung mak nyung. Mamu ing mang nek munyak lalah kleru wi. Dandang gula. Semut ireng anak sapi. Nyemut ireng. Iya. Semut ireng.
nyemut ireng semut ireng nyemut ireng anak-anak kemu karo nyami turah kuwi semut ireng anak-anak sapi kebubung kang nyabrang jenawan kemupung kang nyabrang kali pengamat nyuluh kokean ngeyong unang anak nyungute larase iki lho larase nyanane ini yo newet ayak numpak naimu kok dadi benakne kok ora kenek lho buta iki nimun muku kandhangipun sedaya wonten 8 iki cakepan piye kok akeh ngene nyunyap mayok ngek mati ana wong oyak matnyan niwanai bumu lorot anul-anul karna jura alun-alun anul-anul karna jura nganyah metno inat yang wit nyikno nguri garing guri tok ora nggo garing mak nik nana ayam ini nong kenung oh ya iso ya bisa kaya ngono kok ya pinter lagu nek pelok campur sari aku nyanyi apa kae nyanyi nyanyi kae apa iso wae nyo jale aku nyanyi lumut nyok pinter menawut piye ku cangkepmu kuwi ayo lunga kowe ngono nyak mek nyak meli meri meni anak bebek kuwi lha iya nyak mek nyak meli mati ini kok bare ya kok ora pas pak tek gesek ya oh ya bener alon-alon lah diantem sik mosok kek ndang mati dirasakne sik wong letak ya modiar nditung karo buta iki kok keturunan londo iki dawure ra ilok buta we buta buta jenengmu sapa jenengmu sapa kelemu katokan ki piye to le katok suwek kaya ngono to nggo jenengmu mau sapa jenengmu sapa kowe arep apa arep apa dadi kowe arep kae oh sing lor dhewe iya Jawa moh barang arep nggih apa oh tidak kaya Jawa barang kok ora iso omong kaya Sasmita Driji oh dia ngene mbiyen nek ngapangnya pekan baru lho pirang-pirang buta iki sama kono kabeh sangka ndume oh dia mati kok kene ora mati ayo ndi kancane